Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Cange Mbak Limbo. Wah, Preskuti Pak Wartosipun panjenengan. alhamdulillah sehat. Sampai udah sehat Mas? Alhamdulillah pikantuk panjenengan keluarga sami sehat. Dalu punika malamnya spektakuler. Piye ta? Lho panjenengan mirsani sing mirsani wayang kulit luar biasa. Nggih. Pertama kula niki jane sepisan nggih getun ya, Mas. Betul piye? Lah niki kula wis sunah setahun wingi Moyo. nganti lali kula. Meh lali. Asline niku ajeng nanggap sanes-sanes dalam. Iya. Kula pilih mun sing dereng nate renggene daerah Bojonegoro. Pak sepak tantut kemawon. Terus kebajenengan to. Iya. Lah niku rek kok saking kula. Masa Saestu niku. niki nuwun sewu lho. Nggih. Danyang dikabakah sing semari ning pojok iki gawate lipat-lipat. Nek nganti ning dagelan cangkeme pintra-pintre, nganti kang omah perak aku ora tanggung jawab ya. Kula rencana mboten mulih kok ajeng ngontrak riyen. Luar biasa kula gumet setahun jemblas rendeng kali panjenenganipun Pak Gunari nggih Pak. Iya. Wah, kula iki pertama panggih beliaunya wonten Nganjuk, wayangan sing asta Mas Akbar. Ya. Kula disalami Pak Gunari niku kula kinten bakul wayang, Pak. Bareng mriki kula iki gumun gabah semono akeh. Ya. Jadi sampeyan nek kundur mriki wonten Klaten, ngersake gabah napa kemawon wonten iki. Gabah apa wae? Nggih gabah Pak niku tumpuk-tumpuk mriki. Jagung barang yo akeh. Tumpuk-tumpuk sampai lu ngerti kamar mandi sentak kok ditumpuk-tumpuk. Mergo dereng kober. Dereng kober. Dasar kiai niku sembodo lugu nggih to kali kegarung ya apa anane ora neko-neko. Iki syukuran putune lha ya wong Pak Gunari warga wis nanggap wayang. Lurah kok urung nanggap niku pripun. Ya perkara kuwi nuwun sewu pasti ada. Ning ya kowe kudu ngerti kahanane negara lagi kaya mengkene. Malah napa ngurusi negara sebenarnya wong desa niku paringe dadi niku sendang boko niku pun wis. Nggih mboten Pak. Yang niku mawon. Oh ya. Napa dadak mikir negara kersane dipikir wong gundukan sing penting bensine murah, apa-apa murah ra ngaten nggih. Ning dagelan karo wayang yo mundhak nggih. Ngoten niku mawon. Ya. Meh kowe ijen tanpa kanthi. Lagi saestu lho Pak, kula kok sombong kok mboten. Dalu menika saestu. Sakjane kula niki wonten Madiun ndereke Mas Yoyo kalian Mas TB. Mbok kare Mas Komet wonten Semarang. Kenapa kula tak pilih teng mriki? Sebabe apa? Kono ya ora dijaki Pak. Senangane niki tok kok. Lah iya. Silaturahmi kali kanca BMC. BMC, wayang mania community. Dino iklan begini, kanca-kanca BMC ulang tahun. Laras. Ya. Moga-moga semakin solid, semakin cinta dengan budaya, dengan wayang kulit, kalian dalanipun. Siapa dalannya, sing penting wayangnya. Lah, sing tak senengi kuwi ora fanatis salah satu dari dalang, tapi beliaunya kanca-kanca BMC itu kabeh disayang dalang-dalang kuwi mau. Nggih. Lah iya. Nggih saya bojone bareng ya, Mbak. Belum kena nek kuwi kena. Suwan rene lho penonton luar biasa. Lah nggih, umpama sok naik Agustusan mau nanggapne ngoten pripun, Pak? Yo masuk nek arek ndelok yo mosak masuk. Lho kuwi yo urunan iki. Nggih, mboten nggih. Dalange sae mboten. Lah iya, dalange sae. Sik. Dalange kondang sae. Kuncine niku nek pengen ditanggap kali Kiai Bojonegoro niku gampil nika. Apa? Pak Tandut kula kok guroni mboten lho. Iya. Luwih pengalaman kowe tak kira. Wong wae sering teng Bojonegoro kaya omahe kula piyambak kok. Ya. Bojonegoro itu siji anggere dalange parasake gasi, nggih Pak nggih. Wayange apik, sabetane apik, ana rencanane becik, swantene ya apik, regane murah mesti ditanggap. Ngoten to? Niku Pak niku. Dalang regane murah kemawon. Soko-soko niku saged dicicil Pak sakniki modele. Lah iya. Didamelke lesing piyambak. Lah iya, apik kuwi. Idemu apik kuwi. Pun kula nate kula lakoni nek omah
mulane kuwi tenang ya. Iki panyuwun ya sih, nek mergane iki presidene oke. Sak programane adik kudu iso menggilir. Betul iki. Wah, iki mengki nggih kanca-kanca BMC dadi munggah. Ya. Jadi iki nggih dia patut tersandra. Ya. Ingkang wigatos putra kinasih putunipun Mbak Gunari. Nika Mbak Rasipang yang disunatke to niki. Kowe ngawur kowe tak tapuk raimu lho kowe. Mbak Rasipang iki mau garwane Pak Gunari nek putune iki mau Dik Raihan. Wah, sak aku kleru ya. Lah Rasipang sunat. Aku tene Pak Gunari, kula sinate tentu. Oh nggih, Mas Raihan kali Mas Fatir. Oh, wedok sunat wis piye? Wenten niku nek sunate benten-benten. Piye? Nek wong lanang iki nyuwun sewu nek sunat biasane diketok, disupit utawi dileser ing sak menika. Niku nek wong lanang. Ya. Nek wong wedok benten. Apa? Dislentik, Pak. Wis namu ono. Nggih ngene kula. Ya. Dislentik wis turu apa dereng nek. Turu sampai sakit dimulai. Yo anyunak kok ngedan iki. Nggih niku. Ditungake muga dados putra kinasih, putrane ngguri bapa, sukses cita-citanipun. Nek ndongake panjenengan kok dadi anak sing pinter. Sing pinter. Lah iku kleru, Pak. Lah iso. Nek kula ndongake muga dadi anak sing sugih niku mawon. Ora pinter. Mboten sugih ae. Lah kok iso? Nek pinter niku angel tampanane, nek sugih mesti gelem nggak payang. Nggih mboten, Pak. Sampeyan nek sugih apa pinter? Nah ini lho Pak Goro kula niki. Kula sawani 50-an berarti dukung kula. Rencana ije. Rencana nek panen mbakku iki lho. Aku mau pas ning jedhi utawa ning kamar mandi dicegat karo sing jenenge sing tukang masak jenenge Mbah Patri. Oh tukang adan niku Pak. Kula apal. Mbah Patri iki nyegat aku iki ora kok ngono ora. Juga. Esuk awan Sami mawon. Sarpi tukang pijet niku nggih. Sopo? Sarpi tukang pijet ya tukang nyayun niku. Lah kula disalin pengarep kok esuk awan. Sarpi. Sarpi tukang pijet. Wes sarpi tukang pijet. Tukang adange jenenge Mbah Patri. Mbak Patri, nek tukang isa-isa iki mapah. Aku apal tak catet kok iki lho. Kula catet. Ya ya. Kula nyuwun tulung. Sinten menika, Pak? Presiden kula Betanar Rubiyin. Sopan iki saking mriki sedaya. Nggih. Nyuwun tulung Mbak Putri kali Mbak Ukun. Oh nggih, nyai loro. Presiden idol sedaya niki. Pinter kabeh. Iya, Pak. Nggih, niki wah idolane Mbak Ukun nggih. Nah, coba Aku sing rencana kok. Kula ditagih. piye? 50 yo engko sik rencana iki. Nah iya. Ora rencana kok jajane. Nah, Nggih, sinten menika Mbak Ukun? Mbak Ukun Mbak Putri ya. Sedulur-sedulur Pak Dik. Siji-siji. Waktu kita tamasya berhenti. Selamat malam Sugeng Dalu, Mbak-mbak cantik. Selamat malam. Kok kayak upin-ipin nggih bareng nggih. Oh, setelan iki. Pak, nyuwun sewu mohon izin ingkang menika paring asma sinten? Kula Izin, kula dari kenal kali niki. Lho, kenal dhewe. Ah nggih. tepanaken Dede. Iya, Mas. Lah aku undang Dik. Lah cilik kok. Oh, nek cilik. Berarti Nek cilik. nek cilik itu biasanya disangoni dalam. Masa? Mang ono si cilik metu disangoni. Jadi dari cilik mesti Mang nyuwun. Bandamu lu tumpuk mantumpok-tumpok. boten dipani gamelan. Ora. Aku rasa. Mang paringi sunggal mawon kita lho kurang sitok tok. Oh, kita Style tunggu kok kuwi. Sing sing griya sing Sing mesti tete. nggih modern. Jadi skala baru kaya ro Pak Tandut
Paling esmo sinten Kula Uun Mas. Oh, dalu saking pundi? Saking Kebonsari Madiun. Oh, Madiun kono nggih tebih nggih. Iya. Kalau aku saking dalem numpak nopo? Kula numpak motor, terus numpak bis, terus numpak sikil gitu mlaku. Iya, Pak. Numpak motor, numpak bis, numpak sikil. Ini biasanya mlaku lho. Oh, aku. Oh, statusipun. Status bisa dimakan, bisa makan. Waduh, kanca-kancane ngene iki lho. Kok bisa dimakan ya dikeroyok wong-wong gitu. Bisa Bisa makan. makan ini tak bisa wis duwe bojo. Nah. Alhamdulillah. Mbak Uun ingkang nika asmanipun Kula mboten gadah asma niku. jenenge lho Pak. Oh, Si Deko. Niki sing sebelah niku silep godhong ganyong. Apa tegese? Irunge mendelep bathuke rada nonong. Niku biasane nek karo lanang niku galak. Mama. Iya. Soalnya ada lo nih, kiri ini mama. Karo saka lanang atuh. Boten. Nggih. Nami kula Putri, Mas. Oh Putri. Nggih. Saking pundi? Saking Jebres Solo. Oh Jebres. Nggih. Si Beki ngeten iki lho Pak idolane penonton awake rinci. Bojone kula iki malah gendho wis kadung. Lah kula cilik bojone kula bobote 130 kilo. Terus Angger tak goncekne monting ngene monting. Iki pun kula tak karo senam Pak niki. Aku katok leji malah mandek bentuk kok ngene. ini ora apa-apa ya. Niki kula tresnani ajeng kula ijone jane karo Ojo dijolke. lah kelemahan niku kula ijolke elek lah nek entuk loro batine ngono. Wong edangi. Lah lemu iki tak golek iku bobot saya ketangan sik susuk 30 kilo to Pak. Iya. Wes dibagi sik. Paling sinten kalau sak Putri. Mbak Putri. Nggih. Statusipun Kawin. Lho iya nek KTP nek KTP sing ora. Kawin. Oh iya iya. Wong sik ora tau kok ora di KTP to ndrowe. KTP kula disita mekar kok Pak. Iki betul saged nganti kula tilik pun disita niku. Nggih, badhe paring napa? Paring Bapak Gunari. Sing mari ngono kuwi aku. Oh, iya. Ini lancang ngono jalan ngono. Iki niki arep golek omah to, Mas. Masa mungkin aku sekongkon kowe aku tak kontok. Perlu lagu iki ngurusi aku. Yo yo. Lancang kowe iki. Nek jalan lancang dikapake ta? Lah, kok ora ya? Galae. Galae cah. Namane galak-galak bireng. Pak Haji Suradi Kuwasa Raden Nggih. bersani Pak Joko Sambijaja nganjuk bersani Dek Sin saking geng cek hadir ini Mas Umbul-umbul. Oke. Ya, sebelum lalu Mas Purwadi Samarinda matur nuwun. Nah, Pak Tik saking Kendal matur nuwun sangat. Suping dalu kita itu Sunanto dari nyimak kula Pak Jinggot Semarang nyulang pun sarung jagung suwun nggih matur nuwun Pak Jinggot sisi-sisi diaturke Nggih. paniwune Bupati Nggih. diaturke sik timbangannya ora digangge. Oh, rencana iki pecel kok kok. Lah matur ibu iki pecel pun siap. Lah pecel ki ora nganggo sego. Yo nggih. Lah iya Tapi catering rencana iki Bupati mboten ya. Nggih diatur ini iki. iya Bangga. Kok dipecel ki Supaya kabeh bisa kecukupan wektune Nggih. diaturke langgane langsung Oh, mawon. Iki diaturke Pak Joni ngopi. Nggih, sing dalu Pak Joni. Aku sore ini gak tekon kok Mbak Putri. Pripun? Putri enten mboten, nek Putri mboten enten kula tak mboten mungsul. Alah, kita mboten kepanggil nggih, Mas. Oke lho ya. Dadi nganjuk. Piye nggih? Ya, Kirono Salengkar dilakoke dominan terus mengko di dalam Sragen. Nah, jadi pun pangapura iki ning panyuwun akeh. Dari keluarga besar Bapak Jamali, Ibu Sismati. Ini aku nyuwun pangapura. Nggih. Sebab ning lumayan ning mau klasikan dhewe tanpa nganggo musik. Lho, masuk ke sore itu lho. Mergone panyuwune Mbah Gunari ngono. Nggih. Nuwun Sundamani dumadi kali ayang-ayang iki kan kabeh nganggo musik kabeh. Kok di setelke YouTube mawon. Ya mulo nyuwun pangapura. Ya, jogo dijoli. Ayo, podang kuning katur Mbah Patri. Ayo aturno kowe dadi MC-ne. Unjuk Mbah Patri. Ringo Sagung Watur Matang Purwaya Kagus Putri satu hidur mata
Sesarengan campur sari gini. Oh, nah iki kita among rasa kok. Anggih among rasa ya. Among rasa. Saking rencang-rencang among rasa badhe ngaturaken sundal kembang wonten Podang Kuningan. Podang kuning. Nah, sampe ngerti kok gak ngomong diri malah ngakon kula. Gak sulah ya tadi. Nek dagelan kok diapake so. Ora ngono. Mbak kowe muni ngono ora bakal wedi karo nek aku lak juragane. Pripun? Aku juragane. Nek nganti ning dalan wilang-wilange dalan ditapake to. Sami mawon. Nek ana dagelan diwirang-wirangke dalan diapake to? Emang lewat di Nduro apa Purwodadi? Cepu no. Oh cepu, kidul. Ya gak lewat gitu, gak apa-apa. Malah segan yang lewat kidul. Wih, jadi musuh orang tanggul. Dia jatuh ke. Monggo Mbak Putri sendiri ya. Nggih. Monggo. Beratri. Mboten, ini apa iki? Ini nawon. Ini mau